no. Kelas TK mak iya. Lah sing ke angka loro sapa mak? Sing angka loro ku ya masku Mas Andika Guno Carita. Mas Dika niku daleme griyane beringin mak iya. Sing nomor 3 sapa Pak? Sing nomor 3 ya kuwi Mas Arif Wibowo Carita. Mas Arif niku putrane Bubur Sinden. Kuwi ibarat wong sekolah ngono wis dosen no. Ibu. Dosen. Iya no. Ora liwat ayo melu ndedonga. Muga-muga sak bubare suran iki Desa Teguhan lan Mbah Lurah sak perangkate sak warga masyarakate lan sing rawuh bengi iki tansah diparingi rahayu wilujeng niskala. Amin. Muga-muga restu dapur Bunda tambah laris no. Iya mak. Wis gek banter men gek tek kenalan karo mbak-mbake sing ayu dhewe iki no. Sopo mak? Ya ditekoki tok sitok. Dicepeng mbak piye? Sing pinggir dhewe mriki. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Naminipun sinten? Nggih, nderek tetepangan nami kula Sela. Mbak Sela. Nggih. Rumahnya mana? Boten dibeto. Ya gawa omah ya tak dol pisan. Nggih, lah abot e. Alamat. Oh, alamatnya Babatan. Babatan. Nggih. Tasih sekolah napa? Lah ketinggalan nek sampeyan iki pripun? Pun. Ampun apa? Bun. Kok ampun putu to, Pak? Nggih, kula tasih SMA. SMA. Teng pundi? Teng Jogorogo. Jogorogo. Oh, tadi sampai ini jam berapa? Badai sak. Nggih, Nggih. lanjut. Nggih, sugeng dalu Mbak E. Sugeng dalu Mas Dalang. Daerah tepang naminipun sinten? Nggih, nderek pitemangan namine Eksa. Mbak Eksa. Hah? Eksa. Pidalem saking pundi, Mbak? Pidaleme sirigan, Mas. Sirigan ki ndi? Namung mriku lho, Mas Dalang. Tasih sekolah napa sampun lulus? Tasih sekolah. Teng pundi menika? Teng SMKI Solo. Oh, teng SMKI Solo. Nggih. Nggih, sampun lajengipun. Selamat malam. Selamat malam Mas Dalang. Nggih. Derek tangan naminipun sinten Mbak E? Oh iya, sebelumnya menyapa penonton dulu ya, ya Mas Dalang. Boleh. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih, nderek pitepangan nggih, Pak. Nami kula Reva, kula sakmenika pacare Mas Dalang. Nggih, niki, Pak. Waduh, dalangnya mati kutu terus. Mati gaya aku no. Mati gaya. Kok iso? Sampun lulus napa tasih sekolah? Nggih, sakmenika mahasiswa baru. Mahasiswa baru maba. Nggih. Teng pundi menika? Wonten Isi Surakarta. Isi Surakarta. Ya.